Dan mari kita lo muncul. Aku tambah apa iku mang. Ngitungi paling keliru ya mak ya. Ngitungi keliru mak. Kolagen ganti mana awakmu? Kolagen sing di sudi. Awak mentas iki lho nggae iku apik, Din. Aku po, Din. Kok iso iku kanca temulang? Sing iku ta, sing sito kolagen. Terus apa? Duduk nopo kok ya? Ayo duduk nopo aku lho kena ganti wedak ya kan cocok ngono. Sing delok ya. Wis to panggah kompakan PDI Innova peran sapa kuwi jenenge anak jenenge. Loh bebek. Sapa? Loh iya mah bengi ana bebek ojol bebek sapa? Walah. Sapa kuwi jenenge enak cewek halo mbak kenalan to. Ngawur. Ndi Den? Jenenge Diana. Wala rek karaku wingan on dodol karak rek gak ero rek rono tak dol. Wis garing rek karaku. Didolak payu iki sak omplong payu piro? Lutung kena genjajan. Lho wis garing rek karaku rek. Wih kok ana didut iki kalau didut, kalau didut sapa golek didut? Halo Mbak kenalan dong kiwi-kiwi. Alah. Bisa ay. Dua kemang kak dewa tempe nih. Sendok aku. Jangan lupa makan apa ke ikan mujair bumbu panceng. Setelah aku tak budal pasang itu si totak kei. Sambel aku gak seneng sego kuning ke anak saya. Sambel terong lu asin.